wong wadon kang kuwon jiret rasaku kejaba mung sliramu wong ayu Supraba tambanono brantane pun Kakang Prabu Kala Pracona Supraba mara tekan jempol suku babar pisan ora ana getek cirine wong ayu kalamun Supraba kelakon dadi bojone Kala Pracona sliramu ora bakal tiba aning parang curi nanging bakal tiba ana kasur babut Supraba sarta duka nandang trasna pun ingsun kang disarani kowe aja ninggalne aku Dewi Supraba lemo dadi garwane Prabu Kala Pracona ratu ing negara Giling Wesi Supraba Prabu Kala Pracona iki
yaksa kura rupa ora sedeng nalendra yaksa aku kang pawaya ingkang sesiyong metu Prabowo Gura mawali Dedya Durbala Harso Iwang Palaludra Mas Patih Raja Dewaku bojleng-bojleng iblis laknat padha cek-cek kantaka kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun ratu jimat punden kula donya prateng delahan sinuwun Prabu Kala Pracona ratu ing negari Giling Mesi amiji keng abdi kula Puntagong Teja Mantri semono uga kowe mbelung wonten dawuh juragan lara awakmu mboten jembrot kabeh dalane ya kados pundi sinuwun anane kowe bocah loro sun timbali adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake kawruhanana yen ripalungguhan iki ratu Gusti ing negara Giling Wesi aku Prabu Kala Pracona nedheng ketaman Kunjana Papa Kunjana Papa pancen bener Kunjana tegese edan Papa tegese lara aku lagi lara edanan kok nyuwun sewu panjenengan sinuwun Prabu Kala Pracona edanan kalih sinten kok dina sak mengko atiku lagi gandrung kepaung lawan mustikaning widodari ing kahyangan Suralaya kang sesilie Dewi Supraba Dewi Supraba kapara nyata mula wektu dina iki aku wis kongkonan karo patihku sing jenenge Patih Sekipu Tantra dina sak mengko tak utus munggah marang kahyangan Suralaya sak perlu ngebon esuk ngudan sore marang mustikaning Hapsari Dewi Supraba yen to nganti dewa nolak utawa nampik katresnane Prabu Kala Pracona ratu ing negara Giling Wesi kahyangan Suralaya bakal tak sungsang bawana balik kula mula sak mengko kari ngenteni tekane patihku sing tak tresnani Patih Sekipu Tantra kanthi nggawa kabar kanthi nggawa pawarta kira-kira panglamare Prabu Kala Pracona iki mengko ditampa apa ditampik lawan para dewa yaksa kura rupa riset alindra yaksa aku kang malaya ingkang
Samirana lan warahayang sing teka sekipu nuwun inggih sinuwun jimat pepundhen kula Prabu Kalapracana nganti cumengkrungen nggonku ngenteni tekamu bebasan kaya ngenteni sleming palmo gabus kumampanging watu item kepiye mungguh pawargane te panglamarku ditampa apa ditampik kelawan para dewa kendhe kemrungsunging kalih nesuk panata ing kalbu daya-daya Prabu Kalapracana enggal kepengin uninga nuwun inggih sinuwun sampun kasembadan Pak Patih Sekipu Tantra munggah wonten Kahyangan Suralaya ngadhep marang para dewa Durhandara atur wuninga sinuwun bilih ing ripalenggahan sakmangke Patih Sekipu sampun angsal dawuh saking para dewa ditampa apa ditampik panglamar paduka dipun tampi dening para dewa syukur bagi sewu ya mlaku ing wanci pangklong kepapat ing obor sewu Sekipu krungu kabar yen to panglamarku ditampa kelawan para dewa nuwun inggih sinuwun ngestaken dawuh banjur besok kapan dina lan sasine aku bisa dedaupan kelawan mantasaning widodari Dewi Suprabawati Sekipu sinuwun mugi kawuningan manut dawuh pangandikanipun para dewa dina lan sasinipun anggenipun paduka dedaupan kaliyan Dewi Supraba sampun dipun temtokaken kaliyan para Jawata ladalah syukur yen to pancen kaya mengkono sajake dewa wedi nyawang kekuatan saka negara Giling Wesi ketitik panglamarku bisa ditampa banjur dina apa sasi apa aku bisa dedaupan lawan jejantung ing kalbuku Patih Sekipu makaten sinuwun dawuh pangandikanipun para dewa paduka sinuwun Prabu Kalapracana dhaup kaliyan Dewi Supraba benjang dintenipun dina Selasa kliwat sasine Jumadi lawas kaliyan paduka ken ngenteni bosake beling iye balenono su kapan aku iso rabi karo Supraba benjang dinanipun dina Selasa kliwat sasine Jumadi lawas kalih paduka ken ngenteni bosake beling buta goblok kowe buta pengung
Jaya sini Jojo pang mawingo-wingo ngis Wedot patone wadi buta goblok buta pengung buta ora tau mangan setolan wis ibu kowe kuwi diapusi karo dewa ning kowe ora krasa lho kula menika matur witing klapa sak lugune iya ning kowe iki diapusi blok goblok lekno mripatmu jarengan gobokmu aku kon ngenteni tumapaking dina Selasa kliwat rak ngono to mau inggih ngestaken dawuh dina Selasa kliwat ki ora ana anane iki Selasa kliwon blok goblok karo kon ngenteni sasi Jumadi lawas sasi ki eneke Jumadi lawal apa maneh karo ngenteni bosoke bling nganti kiamat iki bling ndak iso bosok ning nek kon ngenteni bosoke matamu iki kira-kira iso buta goblok iki buta ora tau buka internet iki sekipu anggar buka internet sing didelok nggur XNXX hamster sekipu teki ngeres saru salah lan keliru wah cethok welo dewa jarak kala pracona nantang alus karo Prabu kala pracona sekipu kula wonten Jawa walien rasamu surak gotong royong minangka tetenger budaling wadya yen to nganti dewa ra menehke Dewi Suprapa marang panjenenganing Suraja kesuwen Biyuki batang sayuta kayangan Suralaya bidal dinten menapa sinuwun ora getang colok lintang sambung obor rambatan pundak budal tiga iki gempur kayangan Ayo
Sukawi ciling sabtu kece wali kece sadat setan wali kobra sajake dewa padha wedi karo patih setipu tantra kedidik kedidik lawang kahyangan lawang sela matangkep ditutup rapet amarga wis wanuh wani ngapusi marang patih setipu tantra. Ayo para dewa kowe kabeh padha metuwa
aja nungsang palang tumbuk bentus kaya gabah den interium. Tak wenehi wektu 3 kedepan janji ra metu saka lawang sira matangkep. Kayangan Suralaya tak dadekke segara geni. Sekipu. Yen dak sawang sajake kaya pukulun Bathara Narada. Cah pancen bener Sekipu. Ayo dewa wis ngapusi karo patih Sekipu Tandra. Saiki gelem ora gelem dewa kudu masrahke Dewi Supraba kanggo jatuh kramane Ratu Gustiku Prabu Kalapracana. Dewa ngapusi, dewa apus krama marang jeneng kita, ora jeneng dewa wedi karo kowe Sekipu. Malah dina iki dewa bakal ngadani wujude Giri Swayembara. Apa swayembarane Bathara Narada? Dewa duwe jago. Yen kita Sekipu cilike ngasorake gedene bisa mateni jagone dewa. Bakal kasembatan anggone Ratu Gustimu Prabu Kalapracana duweni kepengin rabi kelawan mantasane widodari kang sesihe Dewi Supraba. Yen mangkono ndi jagone dewa Sekipu ora bakal miris maras takrmarus. Kawruhana Sekipu. Iki sing tak gendong iki bayi kang umure setahun durung ilang pupuk lempuyang iki patenana. Yen kita Sekipu bisa mateni bocah sing tak gendong iki, Surup Surya Dewi Supraba bakal ulun udunake saka Kayangan Suralaya marang negara Giling Wesi. Bagus. Sajake dewa wis kentekan akal. Dewa wis kentekan akal, apa donya kurang jalma, apa jagat kurang umat. Kok bocah wingi sore didadeki jagone dewa. Wis ora sah kakan gunem sing tanpa guna. Enggal tindakno, patenono bocah iki Sekipu. Dewa wis mlinger kiblate. Bocah durung bisa apa-apa kok kon ngadepi Patih Sekipu ya. Ora kok tegese Patih Sekipu mateni wong kang tanpa dedosan. Nanging aku mung nindakake wujude Giri Swayembara. Bocah kang isih abang. Tak untal mongso ngambau cethak kowe.
bisa brangkang bocah iki. Sisa terantanan jagat ya dewa ya bathara. Iki jane bocah apa kulite alat kaya banjero. Tak kemah-kemah kok babar pisan ora catu. Dewa, kowe aja njarak karo aku. Aku wegah musuh bayi iki. Menang ora kondang kalah babar wirang gedhekno dhisik bayi iki. Senadyan isih bayi, bocah iki wis ketok sing dadi kasektene. Ketitik dipala ganteng dicakot babar pisan ora tumamana kulite jabang bayi iki. Sekipu, yen pancen jeneng kita Patih Sekipu pengen bayi iki tak gedheke lho dhisik, ya. Tak turuti apa sing dadi kepinginanmu. Kanthi karunaning kaswasih ring marga malakung risang gandha wasbrat maca leng lalu mangul adi surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya umyo samara waya amto
nyuwun dawuh pukulun kowe ning kahyangan kene duweni kewajibanmu ya kuwi dadi tukang pandhe. Lah dina iki ana pakaryan kanggo jeneng kita ya kuwi bayi sing tak gendong iki jedinen ana sajroning kawah candra dimuka. Mbuh piye caramu, mbuh piye reka dayamu? Aku kepengin meruhi bocah iki dadi dewasa sing sentosa otot bebalunge karena bakal dadi calon jagone dewa mateni ratu hambek angkara murka. menawi mekaten kula namung ndederek pukulun Bathara Narada. Bagus. Lah banjur kira-kira piye caramu Empu Ramayadi? Kula aturi paduka pukulun Bathara Narada nglumpukaken para dewa inan ngempalaken gegaman kang sarta pusakanipun piyambak-piyambak. Sedaya dewa kadhawuhna nglebetaken dedamel wonten sajroning kawah candra dimuka kala wau. Mangke salajengipun kula ingkang badhe murba kang sarta wasesa. Ya, yen pancen mengkono enggal tatanen bocah iki Empu Ramayadi. Dewa sugata marang soring terang ugani alun-alun danu ing wiyat narada ngepani
asmeri wut rawat wawati wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumal hati manghalat-halat uruping geni condro dimuko kaya arsa handilang langit sumaleder suarane gawe hiris pauto sampun kalebetaken sedaya gaman kang sarta pusakane para jawata gondo bindi tombak candra satri sula keris cundrik sedaya wis manjing mring kawah dadya jenang ilang lebur dadi bubur tanggap sang empu Ramayadi den uncalake jabang temuka mring sajroning kawah candra dimuka dan sakwetawis dangu dadya satriya gagah prakoso glewo kaya golek kencana
Kakang Gunaresmi Narada dateng ngajeng jengandika Adi Guru menika jagone para dewa ingkang sampun dewasa labet kajedi wonten telenging kawah Candra Dimuka mekaten Kakang. Nggih. Lare menika Jabang Tetuka menika dipun jenang mawi saliring dedamel Ganda Bindi Tombak Candrasa keris Suksara Denda Cundrik lan sak panunggalanipun. Dados Jabang Tetuka menika sak randuning badan dumadi saking tosan lan waja mekaten Kakang Gunaresmi Narada. Lakar kados mekaten lho nggih. Kula sampun hanyekseni pranyata Tetuka sampun gagah prakusa kenceng kumarenceng otot kang sarta bebahune. Polatane hangengkreng jenggureng nanging lamun kapandeng katon kebagusane. Lho niki Jabang Tetuka menika ugi sampun pinaringan sandangan ing antarane Caping Basunanda Kontang Antrakusuma ugi kasut padha kacerma. Lho nggih Kakang kagem jangkepipun pusaka Jabang Tetuka badhe kula tambahi pusaka wujudipun nami. Badhe kaparingan nami sinten Adi Guru? Kula aturi hanyekseni Kakang. Lare menika badhe kula paringi tetenger Raden Gatotkaca ya Guru Handaya ya Purbaya ya Inten Simbarja. Mangun kong kanduhan limang lir-lirno tanpa kanen lir-lirno tanpa kanen yen tamtulusa mengko sangya utama asma Inarya Japa menapa ingkang dados werdinipun sedaya nami kala mau Adi Guru? Kakang Raden Gatotkaca menika tegese kempaling karusan utawi dedamel. Guru Handaya menika kinasih dening Hyang Guru. Purbaya menika ageng panguwasanipun. Inten Simbarja menika mengku werdi pepetingane satriya. Nanging nyuwun pangapunten, satriya menika dereng dipun paringi swara Adi Guru. Dadi mami didangu boten saged semaur. Upami ditakoni nggih gur meneng mawon ora saged jawab mekaten Kakang. Nggih arep ditakoni apa ora iso jawab gur meneng mergo sabun. Kok iso sabun? Mboten niki serius. Niki dereng angsal suwanten Adi Guru. Nggih. Gandeng raganipun Gatotkaca utawi Inten Simbarja menika dumadi saking sedaya senjata lan pusaka pramila. Suwaranipun badhe kula cipta saking geguntur utawi bledhek Kakang.
Waca Purbaya inten Simbarja kula wonten dawuh duh ukulun pun saged nyuwanten Adi Guru inggih Kakang Gatotkaca kula ing ripalungguhan iki jeneng kita bakal ndak utus nyirnake musuh kang ngrabaseng kahyangan Suralaya sing disarirani dening Ratu Giling Wesi ya kuwi Prabu Kala Pracona sakpatihe Sekibu Tantra. Lho nggih ngestakaken dawuh kula sagah dados bedoring warastra candhi ing baita kang sarta dadaning ewuh. Mboten kalilan kula nyuwun tambahing pangestu. Ya pangestuku gumraja kaya banyu seduda. Muga-muga tansah lebda ing karya garwaca.